wa manut sapane wong akhola iku ngalap mansalah sawarakoten ing telu pira-pira kertas godhong kertas maka tambalan nulis man nek warokot kene biasa sing paling mandi ya godhong godhong apa biasa dikene nginang wong biyen godhong kan api ana sing godhonge gandeng kanggo gandeng no ana sing gak gatuk ros temu rose godhong surah itu sing temu rose ndonga bil isyarah nek kanggo nulis sing nekakno sing rose gak padha ndonga bil isyarah kanggo misahno iki paling mandi godhong surah iku mbuh kadung percaya wong iki sampean ndolek telu godhong surah. Wa kata palan nulis man ala kulin yang ada saben-saben to siji-siji ini minduna songo salah salah sawarokoten al asma sabae asma kang pitu ciri-ciri asma pitu laya khimen laya lagwin saman tulis yang godong suruh siji-siji ini godongnya jumlahnya telu tadi ditulis peng selikur malah ini ben godong sidi ditulis pitu wakoro ala macak noman ala hina ingatasi salah suara kotin salasan wasiti namar peng suidak telu marotan ambalani maru kesaman woco asmak pitu iku lo saman bulan balen sama peng suidak telu wawatai man yubakhiru ngobong dupoman bikandarin wajah wajawin wakas barotin merico sawopongilah menyan Jawa nek kanggo urusan-urusan jahat menyan Arab kanggo urusan apik gak bingungi suma ala kok banyak gantung eman al ula ing godhong pertama filawa ing dalam awang-awang taman cancang saman gantung ketara angin yak mubat mabit wahamalalan goman asania ing godhong kang kedua ala rosyono siraiman godhong kedua dilenok ketu sampean wazawa palan ngejur man asali saing godhong kang ketiga godhong ketiga sama jur fima ini dalam banyu wa ajana bihi hanan wa ajana lan apa jane masak man masak nyampur bi kelawan janan halih dadi pacar hanan halih dadi pacar bihi rujuke salisah utawa bihi rengone mak kene wae sing godhong sing nomor telu saman jur saman ki pacaran pacaran tangane iki anu pacar diemplekno tangane dijur sampe lembut wa khodoba biadahu lan macari man biya kelawan salisah ya ada yang tangane man tangan dipacari abang nek godhong surae mom famatazhab hadil miyati mongko durung ilang apa hadil kana iki lah pacar miyati sangga tangane man ilawa matu ange utawi kang den supreh man sapa pacare utawa sapa handaro teko matlub andhawono sandinge man wis diteni wedo-wedo winik bojo sampean karek lunga gak teko-teko siap ndolek godhong surah jumlahe telu ben godhong surah siji sampean tulisi asma pitu iki godhong sing nomor siji cancang digantung nang ngene ngiring keterak angin mubat mabit ndonga bil isyarah bojone cek mubat mabit kepengin muleh godhong kedua delen nang kudung sampean ngono godhong siji sampean jur pacaran kukulin tangane durung sama ilang pacarnya bojone teko dik teko dik teko ndi kang suwe rong wulan gak teko-teko nglencer wis gak lunga mana kapok kapan titeni yo ngene-ngene jeneng lali wedok-wedok iki nek bojone lunga besok iki iso gak usah ndukak ndukono ndak dhuwit dukuni dhewe iki dongane carane khusus kanggo nekakno bojone sing lunga. Nah, iki repote nek ndek bojo loro sing mbok nom gawe ngono, mbok tuwa nggih ngono apane kan tengah dalan ngalor ngidul. Arasa nek kan.
Nah, bojone lulusan Sunan Derajat karo jaren. Nah, pinter gawe ngene, sing lanang do ngelundasi.